wongi ya iki iki ae sik riyo budal ae. Pancet lagu. Oke bro, kita sudah sampai di spot. Spot ini. Spot RU. Butuh RUUUD. Bolo-bolo mau ke lokasi. Oke lur, kita sambung di TKP. Oke. Mantap. Nah, katanya Mas Bodang GJ ini diemnya ikan tekean. Tonggone katene tapi si Ani iki wis teko nggon karek menuju spot. Oke. Nah, lokasi ini lur. Kotok bar kotok. Foto griming-griming. Spote rada griming-griming. Iki lek kene teko ngono. Lur, kira prepare dulu. Potero tuh griming-griming. Ber dhisik lur, ber opo-opo iku lho. Ber dhisik ya. Ber. Opo jenenge? Ber ngono. Peper opo-opo iku jenenge lek noto iku lho. Kiper. Oh iya, peper. Oh, sawer-saweran. Ya apa, guys? Aduh, guys, sawer to. Ngelu didik, guys. Sake sakno kanca-kanca iku lho. Engko muga-muga lek tombo, guys, ya. Oh, iya, engko iki targete ya 10 kilo, guys. 10 kilo. Iya. Oke. Sakno kanca-kanca lho, guys. Tak ganyang. Bro, track Mas Bimo DJ. Mas Bimo DJ. Din, jangkare Din. Ya apa lur rasane lur? Gedek. Ginjal, gejol. Ginjal. Yo, kirane oleh wangi apa ora? Aduh, wangi Pak, wis kapok isan Pak. Aduh. Wis trauma. Wis. Oke. Gojei. Yo. Gojei sikile, sikile gojei. Gojei, gojei sikile. Eh, ado kece lho, eh, ado kece sikile. Duk duk. Nanti mengere. Letterne cek yo. Aku wis kok kene cek iki kali. Kayak gore karepe bener, Bang. Ayo lagi, ayo kita cari yuk, kayak gue. Aku kayak mau beli, kayak yang tertolong. Oke lur. Hei, jangkare siap no? Lak, jangkare. Iki wis kalah iki, Sar. Kalaren yo. Kalemmu. Kalemer. Kok santai rek, santai di mesra-mesrane barang ngono lho, ya. Enak sik kok enak, sik kok enak. Sing enak ndi ndi? Kotok etan, pinggir etan. Kumpone. Ndi, kok bukane ndi iki lho? Sik, gantong anu nyantol. Ndi. Santai.
santai. Oh, berot-berot lur, Lur. Santai, Mo, santai, Mo, ya. Santai, Mo, tuwek iku, Mo. Tuwek lho. Aduh, lah kok terus ngene, Re? Santai, Bro. Santai. Jangan sampai kesel karepe dhewe. Santai, Mo. Acarane sapa iki? Acarane kene sapa Mas, Mas? Tolong Mas. Kuning, kuning. Kuning, kuning. Mas. Apa iki? Kuning Mas iki kok. Kontrane Mas, kontrane Mas. Kecampok-kecampok anu, kan awe, kan apa-apa kan korene. Juga iso jangkar, Kendoni enggak apa-apa, Wen. Kendoni. Aku udah dikomen. Awin. Nang, Rene, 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 keluar deh, keluar deh. Kada lorek, kada lorek. Ini kondalan noh. Ini kondalan noh. Masuk deh. Waduh, kembang, Ser. Selamat dievakuasi. Wow.
Pak. Bro, rasane ya apa? Cerdek Pak, sampe ora setrek. Sikile, sikile. Sikile ya apa pakaian sikile. Sikile, sikile. Oke sih yo, di mari ini dilanjut. Kang, ngewangi kancane. Tang. Tang. Cerdek lur sampe ora setrek. Lah iki lho, ora sampe ora gedes ini. Mas Nuri, Mas Nuri. Mas Nuri, iki apa iki? Oke. Sip. Black Channel PFC. Mantap. Jaya. Mantap. Oke. Okay.